الحجون الوفاة وحملته حادنته أم أيمن الحبشية التي زوجها بعد من زيد بن حارثة مولاه وأدخلته على جده عبد المطلب فضمه إليه ورق له وأعلى رقيه وقال إن لابني هذا لشأنا عظيما فبخ لمن وقره ووالاه ولم تشك في سباه جوعا ولا عطشا قط نفسه الأبية وكثيرا ما غدا فاغتدى بماء زمزم فأشبعه وأرواه ولما أنيخت بفناء جده عبد المطلب مطايا المنية كفله عمه أبو طالب شقيق أبيه عبد الله فقام بكفالته بعزم قوي وهمة وحمية وقدمه على النفس والبنين ورباه ولما بلغ 12 سنة رحل به صلى الله عليه وسلم عمه إلى البلاد الشامية وعرفه الراهب بحيرا بما حازه من وصف النبوة وحواه وقال إني أراه سيد العالمين ورسول الله ونبيه قد سجد له الشجر والحجر ولا يسجدان إلا لنبي أواه وإنا لنجد نعته في الكتب القديمة السماوية وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور وعلاه وأمر عمه برده إلى مكة تخوفا عليه من أهل دين اليهودية فرجع به ولم يجاوز من الشام المقدس بسراه أطر اللهم قبره الكريم بألف شدي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم ولما بلغ عليه الصلاة والسلام 4 سنين خرجت به أمه إلى المدينة النبوية. Walamma balagha lan sumangsane wis tumeka sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumeka 4 sinina ing umur 4 taun. 4 sinina ing umur 4 taun. Kharajat mongko miyos mongko metu bihi kelan ngajak Kanjeng Nabi sapa ummuhu sapa ibune Kanjeng Nabi. Dijak ilal Madinati maring Madinah an-Nabawiyati kang bangsa Nabawiyah. Ini ku dijak tilik keluarga dari ibu napa? Dijak tilik keluarga dari ibu. Nggih pase niku ibuke Abdul Muthalib sinten? Ibuke Abdul Muthalib. Summa adat mongko nuli bali sapa ummuhu. Bali teng Mekah. Fawa fatha mongko nuhoni mongko nepaki. Fawa fat mongko nepaki ha ing ummahu bil abwa ana ing kota Abwa. Au bisik bil hajuni utawa ing lereng Al Hajun niku kawasan Ma'la. Apa al-wafatu apa kematian nggih. Dadi wafat niku fi'il, al-wafatu dados fa'il. Fa wafat ha al-wafatu asline. Nggih, al-wafatu dados fa'il saking kata napa? Fa wafat. Fa wafat mongko nepaki utawa mongko ketemu ha ing sinten? Aminah bil abwa'i ana ing kota Abwa au fisik bil hajuni utawa ing sik bil hajun apa lerenge al-hajun apa al-wafatu apa kematian. Terus pas mau sampai Mekah ibunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kapundhut dalam keadaan Nabi umur pinten 4 tahun. Wa hamalat lan gawa hu ing Nabi sapa hadinatuhu sapa wong wedok sing ngrawat Nabi. Sapa hadinatuhu sapa wong wedok sing ngrawat Kanjeng Nabi. Ummu Aiman rupane Ummu Aiman al-Habasyatu kang bangsa wong Ethiopia nggih Habasyah wong bangsa wong Ethiopia wong ireng kulit hitam. Allati kang zawaja ingkang ngawekna sapa Kanjeng Nabi ha ing Ummu Aiman ba'du sawise peristiwa iki kabeh min Zaid bin Haritsata saking Zaid bin Haritsah yaiku maulahu budak sing dimerdekakno Kanjeng Nabi. Jadi Ummu Aiman sing riyen ngrumat Kanjeng Nabi suatu saat iku dadi garwane Zaid bin Haritsah niku budak sing dimerdekakno Kanjeng Nabi. Wa adkhalathu ala jaddi
Maksudnya maca sejarah ngeten ben ngerti jenengan betapa orang-orang penting di sekeliling Nabi zaman kecil. Sinten mawon berarti nggih niku orang lain nggih Suwaibah napa Al-Aslamiyah, Halimah, Sa'diyah, sakniki ditambahi Ummu Aiman. Ketika 4 tahun Nabi sing rumat niku mulai napa Ummu Aiman. Ummu Aiman sausé Nabi dados Nabi dikawekno kalian Zaid bin Harisa. Yang orang itu nggih budak merdekane Kanjeng Nabi. Terus gampangane Kanjeng Nabi dican dalem warisan sangka abahe di antara Zaid bin Harisah. Kila warisan sange Khadijah. Walhasil Zaid itu orang lain yang sudah masuk keluarganya Nabi lama. Saking lamane sampai pernah diarani Zaid bin Muhammad nama. Zaid bin Muhammad. Terus Allah mengharamkan tabani nama. Mengharamkan tabani, tidak boleh ada anak angkat khususnya pada Nabi. Nanti mari jumboh. Akhirnya wong ora muni Zaid bin Muhammad, Zaid bin Harisah. Wa adkhalatu ala jaddi lan nglebokno sapa Ummu Aiman. Jadi walhasil di perjalanan kan ibuke Kanjeng Nabi kapundhut. Otomatis Kanjeng Nabi yang masih 4 tahun diambil alih oleh sinten Ummu Aiman. Wa adkhalat lan nglebokno sapa Ummu Aiman hu ing Nabi dilebokno ala jaddihi ing atase bae Nabi rubane Abdul Muthalib. Maksudnya diatur robae lan diceritani nek ibuke wis kapundhut. Fadhamma mongko mendekap nggih, ngumpula maknane ndekap sapa Abdul Muthalib hu ing Kanjeng Nabi ilahi maring Abdul Muthalib. Nah cara Jawa dirangkul, didekap, waraka lan welas banget sapa Abdul Muthalib lahu maring Kanjeng Nabi. Wa'ala lan napa ninggekno napa nggih, ngluhurna sapa Abdul Muthalib rukiyatan ing napa ing derajat sing dhuwur wae hasil ngrumat dengan kelas atas mestine wa ala rukiyatan mboten rukiyatin wa qala lan dawuh sapa Abdul Muthalib dawuh innalibni sak temene iku tetep kedue anak ingsun hadza ya ikilah anak ingsun la sa'nan. Dadi sa'nan niku dados isime inna sing muakhir napa dados isime inna sing muakhir kados inna fitari zaidan napa inna fitari zaidan ben tambah taukid inna fitari la zaidan napa inna libni hadza la sa'nan. Inna libni sak temene tetep kedhe anak ingsun hadza ya iki la sa'nan yektine sok ben ana keadaan utawa ana satu fakta aziman kang agung. Anakku sok ben iki cerita besar. Yang dari dulu Abdul Muthalib nak nyeluk Kanjeng Nabi mboten nate putu tapi napa anak ibni nggih. Fabakhin mongko bejo banget. Fabakhin mongko bejo banget. Liman kedhe wong wakara kang mulya ana sapa manhu ing Nabi wa wala lan ndadekno kekasih sapa manhu ing Nabi. Anak saya ini nanti punya derajat yang sangat luhur, maka sungguh mulia atau sungguh beruntung orang-orang yang memuliakan Nabi dan mengangkatnya sebagai kekasih. Jenapa wong Arab nak menapa liman waqarahu wa wala. Niki Nabi umur 4 tahun. Walam taskulan ora tau sambat fi sibahu ing dalem cilike Nabi. Ju'an ing sambat lesu wala atsan lan ora sambat ngelak. Qattu babar pisan. Apa nafsuhu dados tasku wau dereng gadah fa'il ya walam tasku nafsuhul abiyah ya adekan boten bentuk ngeten napa walam tasku nafsuhul abiyah walam tasku lan ora tau wadul ora tau ngeluh apa nafsuhu apa jiwane Nabi al abiyatu kang emoan maksudnya ngemoi toma ngemoi ragus mesti abiyah iku menolak sesuatu yang buruk. Walam taskulan ora tau wadul, ora tau ngeluh visi bahu ing dalam cilike Nabi, ora tau ngeluh juan ing rasa ngeleh, wala atsan lan orang rasa napa jenenge ngelak qattu babar pisan, apa sing ora tau wadul nafsuhu jiwane Nabi al abiyatu kang emoan, maksudnya menolak barang-barang yang tidak penting. Jadi Nabi ketika kecil ya sering kelaparan, sering kehausan. Wong Abdul Muthalib piyambak ndak orang kaya, tapi enggak pernah ngeluh karena jiwanya itu menolak hal-hal yang tidak prinsip. Jadi wa katsirum malan sering banget, akeh banget. Wa katsirum macane langsung. Wa katsirum malan akeh banget. Terus yang Arab nak muni qalilan iku sithik napa? Qalilan iku sithik. Nak sithik banget qalilam napa? Qalilam. Katsiron iku akeh, nak akeh banget katsirum. Terus wong Arab nak kepengin nambahi makna ekstrim niku ditambahi ma. Eling-eling napa? Qalilan nak kepengin sithik banget
qalilam ma. Nak kasiron ya napa? Kasirom ma. Ya, tapi nak misale napa kasiron niku fa'il biasa napa masdar biasa nggih wa kasiron lan kelawan akeh nggih akeh. Nak teng mriki madadi nafi nggih ma huda ora tau sarapan sapa nabi. Faqtada mongko napa sarapan sapa nabi bima Zamzam lan banyu Zamzam. Terus terserah nak sampean waca kasiron ma akeh banget huda ya mate huda faqtada bima napa Zamzam. Nak main manafi nggih wa kasiron lan sering mahoda ora sarapan sapa Kanjeng Nabi faqtada mongko daharan sapa Nabi bima Zamzam lan banyu Zamzam. Soale sementing kula terangno dadi ma setelah kasiron itu potensinya kalau satu paket berarti li ziyadatil kasrah utawa li ziyadatil qillah. Tapi nak misale kasiron teng mriki berdiri sendiri ya manane wa kasiron lan seringing mahoda ora tau dahar sapa Nabi. Ketika enggak ada yang didahar faqtada mongko dahar sapa nabi bima Zamzam kelawan banyu Zamzam fa asba'a mongko marek napa Zamzam hu ing nabi wa arwa lan maringi napa seger apa Zamzam hu ing Kanjeng Nabi. Dadi royan niku maknane seger. Dadi wa arwa lan maringi seger apa mau Zamzam hu ing nabi. Mun titik. Dadi kecilnya nabi kadang enggak ada yang dimakan. Solusinya apa? Minum Zamzam. Terus kemudian minuman itu cukup mengenyangkan Nabi dan cukup menyegarkan Nabi. Walamma unikhat lan sumangsane wis manggon bifana ijatihi wis wayahe rusake bae Nabi. Abdul Muthalib rupane Abdul Muthalib fana iku rusak. Apa sing wis manggon mato yalmaniyati apa kendaraan-kendaraan kematian. Niki bahasa balaghah. Ketika mbahnya Nabi mendekati kerusakan, maksudnya mendekati kematian. Kafala mongko nanggung hu ing Kanjeng Nabi sapa amuhu pamane Kanjeng Nabi. Rupane Abu Thalibin sapa Abu Thalib. Yaiku syaqiqu abihi, yaiku dulur kandunge bapake Kanjeng Nabi. Rupane Abdillahi Sayyid Abdullah. Jadi Sayyid Abdullah gadah dulur kandung jenenge Abu Thalib yang mengambil alih ngrumat Kanjeng Nabi setelah bae wafat. Napa setelah bae wafat itu jenenge napa walamma unikhat bi fana ijatihi Abdul Muttalibi matoyal maniyah. Maniyah kematian. Kafalahu ammuhu Abu Thalibin syaqiqu abihi Abdillah. Faqama mongko jumeneng sapa Abdul Muthalib bi kafalatihi kelan ngrumat Kanjeng Nabi. Bi azmin kelan keinginan kawiyen kang kuat. Wa himmatin lan cita-cita wa hamiyatin lan penjagaan. Hamiyah itu penjagaan yang ekstra dari hal-hal yang membahayakan Kanjeng Nabi. Wong Arab namanya apa? Hamiyah. Berarti ana fi hamiyati fulan, maknanya ana fi hisni fulan, saya dalam tanggungan fulan itu. Faqama mongko jumeneng sapa Abdul Muthalib bi kafalat napa Abi Thalib. Faqama mongko jumeneng sapa Abu Thalib bi kafalat iklan ngrumat Kanjeng Nabi wa azmin bi azmin lan cita-cita kawiyen kang kuat utawa kelan komitmen cara saya kawiyen kang kuat wa himmatin lan cita-cita wa hamiyatin lan apa penjagaan wa qaddamahu ala nafsi wal banina wa rabbah wa qaddama lan dhisikno sapa Abu Thalib hu ing Nabi didhisikno ala nafsi ngatasi awak dene Abu Thalib. Dadi cara Jawane paribasane disego sak piring niku mboten didhar Abdul Muthalib didhar Abi Thalib diaturno Kanjeng Nabi. Wal banina bahkan ngalano putra-putrane Abu Thalib. Artinya jika makanan itu tidak cukup orang banyak, bahkan anaknya sendiri dikalahkan demi Kanjeng Nabi. Wa rabbahu lan ngrumat robba yurabbi tarbiyatan wa robba yurabbi tarbiyatan wa rabba lan ngrumat sapa Abu Thalib hu ing Kanjeng Nabi. Pun titik. Ini masa kecilnya Nabi ya, anggap aja selesai. Saniki mulai murahek sudah dekati balik. Walamma balagolan sumangsan itu meka sapa Nabi isnai asyara ing umur 12. Sanatan apane taun niki mulai sejarah nubuwah, mulai sejarah dimulai. Kalau wingi-wingi niku kan kesaksiannya masih lokal. Jadi mulai kecil sebetulnya Nabi niku sudah kelihatan calon nabi, tapi seksinya masih orang-orang lokal. Kados Asyifa, terus kados wingi sinten niku Halimah, terus pokoknya masih lokal. Nah, yang mulai 12 tahun niku kesaksiannya wis global, nanti ngelibatkan rohibu napa Bukhairah nanti. Nah niki mulai walamma balagha isnai asyara napa sanatan.
Walamma balagha lan semangsane tumeka sapa nabi isne asyara ing 12 apane sanatan taune. Rohala mongko tindakan bihi kelan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa sing tindakan ammuhu pamane kanjeng Nabi. Maksude sinten Abu Thalib ilal biladis syamiyati maring daerah atau negara napa Syam. Niku sak niki nggih Israel, Palestina, terus Damaskus niku. Nah, wa arafa lan ngenali hu ing kanjeng Nabi sapa ar-rahibu sapa pendeta. Bakhira rupane bakhira. Iku tengene sarah-sarah kila bi fathil ba wa kila bi dhammil ba. Mulane kiye-kiye ana sing maca Bukhaira, ana sing maca napa bakhira karena jeneng ajam ngene napa jeneng ajam. Terus tapi umumnya kiai-kiai maca Bukhaira napa. Jadi tapi teng mriki harokate bakhira, tapi sakjane luwih populer napa Bukhaira bi fathil ba wa fathil kha napa Bukhaira. Tapi teng mriki napa bakhira sami nggih wonten sing teng sarah-sarah saya pastikan di sarah-sarah itu ada bidhamil ba au bi fathil ba. Singkat cerita ketika di Syam ketemu pendeta jenenge Bukhaira. Oleh kenal wa arafahur rahibu lan kenal hu ing Kanjeng Nabi sapa ar-rahibu pendeta rupane Bukhaira. Kenal nak iku calon nabi bima lan perkara haza kang merkule sapa Kanjeng Nabi hu ing ma min wasfin nubuwati sange sifat-sifat kenabian. Wa hawahu lan mengku sapa nabi hu ing wasfin nubuwah, hu ing wasfan nubuwah. Dados kriteria yang ada pada Nabi adalah kriteria calon Nabi. Jadi Rahib Bukhaira itu tahu anak ini memenuhi kriteria calon Nabi. Padahal zaman itu belum diangkat sebagai Nabi, tapi memenuhi definisi atau kriteria calon Nabi. Makanya Rahib tahu betul itu istilahnya apa? Bima hazahu min wasfin nubuwati wa hawa. Terus Rahib Bukhaira itu tahu anak ini memenuhi definisi Nabi. Wa qala lan ngucap sapa Bukhaira utawa Bakhira sami oleh ngucap inni urahu. Inni sak temene ingsun ura iku ngerti sapa ingsun ngerti hu ing Muhammad hu ing caiki tak tingali sayyidal alamina ing sok ben dadi bendarane wong sak alam donya wa rasulullah lan dadi utusane Allah wa nabiyahu lan nabine Allah. Ini juga sama di sarah ada yang baca inni arahu napa? Inni arahu atau inni urahu. Kalau urahu berarti saya diperlihatkan apa? Saya diperlihatkan. Berarti aroniya wahu kata. Ya kalau ura kan aro yuri kan apa? Aro yuri. Kalau mabni majhul kan yura. Kalau untuk mutakalim ura. Berarti saya diperlihatkan oleh kekuatan gaib atau oleh referensi yang saya baca bahwa ini calon nabi. Ya saya ulang lagi ya, kalau dibaca ura gimana? Aro yuri kan berarti majhulin apa? Yura. Berhubung mutakalim ura berarti saya diperlihatkan. Mana yang diperlihatkan gimana? Oleh kekuatan samawi atau oleh panduan-panduan kitab yang saya baca. Semuanya mengarah bahwa anak ini calon sayyidal alamina wa rasulallahi wa nabiyya. Ya, mulane kula bolak-balik matur ya, kalau ada Quran memuji Nasrani itu artinya Nasrani yang belum muharraf napa? Belum muharraf, belum melenceng. Kados zaman Raja Najasyi. Raja Najasyi nggih ngrumat sahabate Kanjeng Nabi, padahal dia Nasrani. Nasara Najron juga sering dipuji Nabi karena masih alal millatil Ibrahimiyah. Terus sekarang Bukhaira napa? Bukhaira itu seorang pendeta tapi masih orisinil sehingga mau ngakui keberadaannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Terus kalimat rohib zaman ini kalimat madkhin apa? Kalimat pujian karena dalam posisi bisa dipercaya. Nah, saiki muni rohib pendeta kan trinitas napa? Wong kok koyo pendeta. Nah, iku artine elek nek saiki. Paham nggih? Wong kok koyo pendeta, iku artine saiki elek. Nek riyen sae mergo napa? Masih belum ada perubahan. Ane waqal wa arafahur rahibu bakhira atau bukhaira bima hazahu min wasfin nubuwati wa hawa. Aswaqala inni urahu sayyidal alamina wa rasulullah wa nabiyya. Ukurane apa? Qad sajada teman-teman sujud memberi penghormatan lahu maring ikilah bocah. Zaman iku tentu Nabi jadi diceluk bocah. Apa asyajaru wit wal hajaru lan watu.
Wala yasjudani lan ora sujud apa sajar lan hajar illa linabiyin kecuali maring nabi sifate nabi awahin niku keliru niku doma ini sampean ganti kasroten apa linabiyin maring nabi awahin kang akeh ilinge ning pangeran apa awahin kang akeh ilinge ning pangeran kados sifate nabi Ibrahim napa halimun awah napa halimun awah maknane akeh balike ning pangeran napa Inna Ibrahima la halimun awwahum munib ya Allah mana apa banyak ilinge pangeran. Dadi temen iki illa linabiyyin awwahin apa ganti kasroten iku kan domah nggih. Ha iku ganti kasroten napa illa linabiyyin awwahin napa illa linabiyyin awwahin illa linabiyyin kecuali maring nabi awwahin kang akeh balike ning pangeran. Dados Rahibu Bukhairah itu yang ngerti fenomena alam. Fenomena alam yaitu pohon, yaitu bebatuan, semuanya memberi penghormatan kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masih ngendikane Bukhairah, wa innalan satemene kita iku lana jidu metuki sapa kita. Nggih wajada ya jidu berhubung kita napa najidu. Wa innalan satemene kita lana jidu yektene metuki sapa kita, metuki nak tahu ing sifate kanjeng Nabi. Tak petuki fil kutubi ing dalam pira-pira kitab al-qadimati kang kuno as-samawiyati kang bangsa langit. Saya kenal betul anak ini pasti calon nabi karena kriterianya persis seperti yang dikabarkan kitab-kitab qadimah as-samawiyah. Jadi walhasil bolak-balik sing pertama ngerteni Kanjeng Nabi ku malah pendeta napa? Dan itu skenario besar Allah. Misalnya sing nyekseni ono Muhammadiyah terus macam adune kelompok dhewe ya dipuji, malah sing nyekseni wong liya rupane pendeta. Jadi itu termasuk syarat hebat adalah apa? Lawan saja mengakui. Ya, syarat hebat itu apa? Lawan saja mengakui. Terus paribasane pendeta itu ada akhirnya kan nyuwun sewu musuhi Islam, tapi zaman iku fair bahwa Muhammad atau anak kecil ini calon apa? Nabi. Munine piye wa inna la najidun a'tahu fil kutubil qadimatis samawiyah wa baina katifaihi lan iku tetep ing dalem antarane walikat lorone nabi iki ono manane walikat iku napa pundak sing ngene napa pundak sing belakang lho nak niki kan jenenge pundak tenan nak walikat sing mriki napa soke iki ono muni walikat ya kalau ini kan pundak betul sing digo mikul nang bawahnya sini iku jenenge katif napa paham ya, nak sing niki atas niki jenenge wong Jawa namanya pundak. Tapi kalau yang agak ke belakang sini niku katif napa? Nah, yang ada khotamin nubuwah itu baina katifaihi napa? Baina katifaihi. Wis pokoke ngono. Wa baina katifaihi lan iku antarane pundak lorone Nabi, tapi pundak yang agak ke bawah dari belakang apa? Agak ke bawah dari belakang. Kalau yang depan kan dodo, paham ya? Kalau yang samping yang belakang itu jenis katif napa? Katif. Wa baina katifaihi lan iku tetep antarane welikat lorone nabi sanut kiye kuno welikat lorone nabi khatamun nubuwati utawi ana cap kenabian apa cap kenabian. Terus kayak cerita kemarin ketika sausé dioperasi nabi oleh dua malaikat ditok khatamin nubuwah dengan cap kenabian sing qad amma kang teman-teman nyumrambai Qad amma kang teman-teman meliput utawa menyumrambai hu ing khataman nubuwah apa an-nuru cahaya wa ala lan dhuwuri apa nur hu ing khataman nubuwah. Arti gampangane ada percikan sinar atau ada sinar sing ning khatamin nubuwah. Tentu sing roh nggih orang-orang kayak Rahibu Bukhairah. Terus beliau tahu bahwa itu ammahun nuru wa ala. Terus wa amara lan ngutus sapa Rahibu Bukhairah ammahu ing pamane Kanjeng Nabi biratihi kelawan nggawa balik Kanjeng Nabi ila Makkah tamaring Mekkah takhawufan krana kuwatir alaihi ngatasi Nabi min ahli dinil yahudiyati saking pemeluk agama napa Yahudi. Dados nak tengene tarikh-tarikh diterangaken bahkan orang Yahudi zaman iku ketika dengar Muhammad mau berangkat ke Syam itu sudah memerintahkan 12 pembunuh untuk membunuh Nabi. Tapi maunya dibunuh di Busra di kawasan Damaskus. Supaya bunuhnya di wilayah yang sudah tidak di teritorial Arab, tidak di teritorial Arab. Jadi orang Arab nuntutnya susah. Tapi apapun itu jadi hikmah. Hikmahnya adalah
sing ngerti nek iku calon nabi, Rahibu Bukhaira sing Nasrani ngerti nek iku calon nabi. Orang Yahudi pun memerintahkan ya saat itu, berarti ngerti bahwa yang calon nabi itu. Ora keliru mateni sampean kan gak ono gunane maksudnya. Artinya dua kelompok besar ini sama-sama ngerti. Yang Bukhaira ngerti untuk menyelamatkan, nggih, yang Bukhaira ngerti untuk menyelamatkan, yang Yahudi ngerti untuk membunuh. Lah mulane Yahudi ku jenenge Makhdub. Tapi itu jadi sejarah nggih, wong rata-rata musuhan mbek keluarga. Kok Yahudi ana unsur keluargane. Nggih wau Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Dadi mbah-mbah wong Yahudi iku ketemu ning dulur Ismail, napa? Ismail iku dulure Ishak Li'ab, napa? Dulure Ishak Li'ab. Kaya Nabi Yusuf dulure Yahuda Li'ab. Nggih, Nabi Yusuf di dulur kandung jenenge Bunyamin iku tunggal pak tunggal mbok, terus duwe dulur banyak Li'ab, nggih. Sing ketuane Yahuda. Akhire Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Padha Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Lah Ishak duwe kakak. Kakak Li'ab jenenge Ismail. Sangka ibu sinten? Hajar. Iku akhire anak putune musuhan. Dadi pangeran kersane ngono, tukaran niku kudu rondo mbek dulur. Mergo wong liya iku wis dianggep wong liya, gak menarik dimusuhi, wis gak menarik. Sekunane kuno ngono wis. Kira oleh protes kaya Sayyidina Ali mbek Muawiyah. Sekunane kuno Bani Hasyim iku musuhe Bani Abdi Syamsin. Terus Ali iku seri kesekian apa? Seri kesekian. Kok Ali bin Abi Thalib bin Abdul Muthalib bin Hasyim. Ya Hasyim bin Abdi Manaf. Iku musuhane mbek Muawiyah bin Abi Sufyan bin Harb bin Umayyah bin Abdi Samsin. Ya Abdi Samsin itu dulure sinten? Hasyim. Iku musuhan. Wong liya gak menarik napa? Tapi ya rebutan apa warisane beda apa-apane beda. Paham ya, dadi sekunane kuno. Akhirnya karena peristiwa orang Yahudi mengirimkan delegasi untuk membunuh Kanjeng Nabi zaman umur 12 tahun, sing wong Nasrani malah mati-matian balekno Nabi teng Mekah ben ora ketemu wong. Dadi wong Yahudi mulai dhisik pinter, nak mateni ning teritorial Mekah ini iso dituntut. Mulane ngenteni Nabi masuk wilayah Syam, masuk sing ke dalam supaya bener-bener teritorial mereka. Kan gak iso nuntut wong lintas negara napa? Zaman niku sono lintas negara. Ya iku sing dimaksud Allah Subhanahu wa taala la tajidan nasi la tajidanna asaddan nasi adawatan lil ladzina amanul yahuda wal ladzina asyraku. Dadi la tajidanna tine bakal metuki sira kowe metuki asaddan nasi ing banget-bangete manusa. Apane adawatan oleh musuhi. La tajidanna asaddan nasi adawatan lil ladzina amanu. Sapa sing banget musuhi wong mukmin al yahuda yaiku wong Yahudi. Tapi nak wong Nasrani ayate wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanul ladzina qalu inna nasara dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan. Eling-eling yo. Lan iki aja geman gedeng pendeta nemen-nemen. Ora cocok yo meneng ae. Senajan to pendeta saiki ku ya trinitas. Tapi tahu kata ruhban itu dipuji pangeran apa? Ya ruhban dulu itu dipuji pangeran. Saya ulang lagi ya, ada kata ruhban sing kalimatu zammin, kayak ruhban saiki ku kalimatu zammin, kalimat yang menunjukkan sifat buruk karena semua pendeta sekarang trinitas. Paham ya? Tapi di era dulu kalimat ruhban itu pujian, apa? Sehingga Allah ngendikan dan kamu akan menemukan orang-orang yang sangat mencintai orang-orang mukmin, yaitu alladzina qalu inna nasara. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanul ladzina qalu inna. Kenapa mereka mencintai orang mukmin? Dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan, karena mereka adalah pendeta-pendeta terpelajar. Artinya apa? Mereka benar karena mereka pendeta. Pendeta berarti orang yang benar di era itu, napa? Di era itu. Jadi di era itu kalimat ruhbanan adalah kalimatu madkhin, napa? Kalimatu madkhin. Buktinya ketika mereka mencintai orang mukmin disebut Allah apa? Dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan. Kenapa mereka mencintai orang Islam? Karena mereka adalah para ruhban. Paham ya?
Dados wong kudu ro sejarah. Ya kados santri. Wah, dhisik santri ku ahli tirakat, mutolaah, ngirit. Ku santri dhisik napa? Nah, saiki santri saiki dhisik ning omah, saiki pindah pondok. Lah anggere manggon pondok ku jenenge santri. Ora usah mbok takokno bener ta ora, pokoke anggere turune ning pondok santri. Ora usah mbok syaratno kudu bener tirakat, ngerawat, jarang mangan. Ora tau bengak-bengok ya ora wis ora ono santri. Jadi santri kalimatu madkhin. Saiki ya wis ora jelas pokoke. Saiki dirubah definisine. Santri itu siapa? Orang yang enggak di rumah dan di pondok. Wis ngono tok. Ora usah definisine ora usah akeh-akeh. Ruwet. Nah dhisik kan enggak santri adalah penerus ulama. Wah, kok ribet. Ribet ya. Definisi ini kok ribet. Ya eling-eling ya. Mulane ngaji ku sing khatam ya. Dadi ada saat di mana orang Nasrani ku ya dipuji pangeran ya, tapi Nasara sing napa dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan. Terus keberadaan mereka sebagai ruhban justru dipuji Allah karena ciri utama ruhban adalah mengenali kebenaran zaman itu. Napa lagi-lagi zaman itu. Tapi kemudian ada zaman di mana setiap Nasrani itu trinitas napa? Nah, di sini mulai walantardo angkal yahudu walan nasoro hatta tattabi'a millatahum. Ini Nasrani yang sudah rival kita, sudah musuh kita karena kita tauhid, mereka trinitas. Ya, jadi itu ayat-ayat tadi ada momentumnya. Lah di sini pentingnya belajar asbabin nuzul. Jadi enggak bisa dipukul rata. Jadi di sini wong germuni santri mesti wong soleh, ahli tirakat, ora ahli bengak-bengok. Nah, saiki yo beda meneh santri ku piye? Sing ora turu ning omah, turu pondok. Ya sing ngono tok definisine. Aja terus sing saleh, sing ngapal Quran nak bengi mutolaah. Wah, ribet tarif ngene apa? Nak rino poso, nak bengi jungkong ribet tarif ngene apa? Iku masalah lalu no. Masalah. Lah iki saleh santri piye? Sing mau ngarit ning omah. Manggon. Pondok wis ngono tok wis definisine ngono. Nek ning omah ra entuk wesel, nek ning pondok entuk wesel. Malane aduk ning pondok. Ya sesuai definisi sing gampang-gampang ngono. Wa amara ammahu bi raddihi. Terus meliriyen orang-orang Nasrani lebih simpati pada Nabi. Mulane ngantos sak mangke senajan to kadarnya berbeda tapi relatif masih mirip-mirip. Ya, lepas dari itu tetap pro dan kontra, seorang lagi lepas dari itu tetap pro dan kontra. Itu ketika Rektor Al-Azhar datang ke Vatikan untuk supaya Vatikan itu ada masjid, itu ya dituruti mbek Paus Yohanes II. Akhirnya di Vatikan itu pertama kali ada masjid itu karena ada delegasi dari apa? Al-Azhar minta supaya di Vatikan itu ada masjid karena banyak ekspatriat muslim yang butuh masjid. Dibikin. Ya senajan toh tentu kita tidak menganggap itu satu kebaikan yang berlebihan. Ini mau cerita masih ada apa? Mesti ada toleransi, ada apa? Toleransi. Tapi kayak apa Zionis dengan orang Islam di Palestina kan ekstrim apa? Padahal cerita yang sama kadang kita tidak menemukan di Italia. Paham ya? Tapi ya tentu tidak seperti dulu. Cuma ini cerita perbandingannya kan enggak pati begitu dengar apa? Peristiwa apa? Di Italia. Kan ekstrim yang di Zionis ke Islam ya karena masih ada sisa-sisa tadi ya ada sisa-sisa tradisi yang baik meskipun tentu konteksnya sudah beda tapi masih lumayan apa? Jadi kemana keluarnya orang Palestina ngadepi Zionis Israel dengan keluarnya Muslim yang ada di Italia itu masih ngeri mana? Ngeri orang Islam ngadepi Yahudi di Israel atau di Palestina. Paham ya? Timbang orang Islam yang hidup di Italia atau di Vatikan. Itu artinya masih ada lah sisa-sisa apa? Wa ja'alna fi qulubil ladzina tabauhu ra'fatau wa rahmah. Biaya ciri utama pengikut Isa itu ra'fatau wa rahmah. Ada rasa iba, rasa kasih sayang. Ya tentu konteksnya sudah beda. Ini kan cerita sejarah ya meskipun paling tidak sisa-sisanya itu masih ada. Meskipun tidak sesempurna dulu. Jadi kamane wong Islam itu kunane kuno itu luwe nyaman kalau enggak ada pilihan seorang lagi kalau enggak ada pilihan itu luwe nyaman bertetangga mbek wong Nasrani timbang mbek wong napa Yahudi. Ya tapi tentu itu ada takarannya, ada ukurannya, tidak sembarangan. Ini kan pola umum sejarah napa? Pola umum sejarah. Jadi lebih dekat apa?
orang Nasrani ketimbang orang apa? Yahudi. Ya tadi kan ayatnya wala tajidanna asyaddan nasi adawatal lil ladzina amanul yahuda wal ladzina asyraku. Terus wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanul ladzina qalu inna nasara. Kemudian ada perubahan ekstrim di mana orang Yahudi Nasrani itu sudah satu kekuatan negara, kekuatan yang kadang membela kerajaan, bukan membela agama. Di sini ada rivalitas yang sudah tidak fair. Di sini ada ayat walan tardo angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Tapi apapun itu sisa-sisa polanya masih sama. Sisa-sisa Yahudi adalah ambisinya apa? Tadmirul mukmin atau menghabisi orang mukmin, tapi sisa-sisa Nasrani masih kadang ada rofah. Ya lepas dari tadi itu sudah baqiyah, apa? Baqiyah. Tapi sejarah itu mesti polanya masih mirip-mirip. Jadi gamane cara wong Islam seneng Israel mbok takoki utawa seneng Palestina mbok takoki hubungannya dengan Zionis, dengan orang Islam yang di Italia hubungannya dengan Vatikan. Kira-kira itu lebih enak mana? Paling tidak setidaknya yang kita dengar apa? Setidaknya yang kita dengar mesti lebih rileks yang di Italia timbang yang bersinggungan dengan Zionis Yahudi. Karena tadi apa? Memang dari dulu beda, napa dari dulu beda. Nah, ini kados niki sing rohibu Bukhaira kepengin nyelametno Kanjeng Nabi, sing Yahudi kepingine mateni Kanjeng Nabi. Ini kan beda sekali apa? Dadi wa amara ammahu bi raddihi ila Makkah takhawufan alaihi min ahli dinil Yahudiyah. Dadi Bukhaira justru memerintahkan Abu Thalib supaya Nabi dibawa ke Mekah. Takut Nabi dibantai orang Yahudi. Berarti apa? Bukhaira punya empati dan punya kasih sayang mbek Kanjeng Nabi. Mesti orang sebaik ini enggak boleh terbunuh. Kira-kira pikirannya Bukhaira orang sebaik ini enggak boleh terbunuh dan pemimpin alam raya ke depan enggak boleh terbunuh. Berarti Bukhaira apa? Menginginkan kelangsungan aktivitas dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya meskipun tadi seorang lagi, tentu yang sekarang itu beda karena edisi Muharraf napa? Tapi tetap saja ada baqiyah napa? Ada sisa-sisa watak itu napa? Ada sisa-sisa watak itu. Sehingga ya tadi beberapa kali ya kayak ya kita tidak perlu ijtihadnya sama ya, tapi kalau mau cerita beberapa ijtihadnya Rektor Al-Azhar kadang-kadang ya ketemu di Vatikan. Orang boleh ngeritik, boleh tidak cocok karena ini masalah ijtihad dia. Yang ngeritik ya monggo, yang setuju ya monggo. Kita kan hanya cerita secara ilmiah, apa? Secara ilmiah bahwa seperti itu tuh mungkin, apa? Seperti itu tuh mungkin karena Nasara itu punya baqiyatur rafah, apa? Baqiyatur rafah yang disebut wa ja'alna fi qulubil ladzina tabauhu rafatan wa rahmah. Ya jadi eling-eling ini. Ya sudah itu masalah-masalah ijtihadiyah. Tidak perlu jadi polemik besar. Meskipun yang ngeritik itu ya banyak. Rektor Al-Azhar ketika datang ke Vatikan. Ya kamu tidak usah ngeritik, enggak kamu dukung. Kowe ngeritik juga didengar, dukung ya enggak didengar. Kita ini butuh ngaji secara ilmiah. Napa secara ilmiah. Wa amara lan merintahna sapa rahibu Bukhaira ammahu ing pamane Kanjeng Nabi birodi kan go balik Kanjeng Nabi ila Makkah maring Mekah. Mergo takhawufan krana kuwatir alaihi ngatasi Nabi. Kuwatir min ahli dinil Yahudiyati saking kelompok Yahudiyah. Ini masyhur tengene kitab-kitab diterangaken ada 12 pembunuh yang sudah siap mateni Nabi tapi setelah Nabi benar-benar masuk Syam yang dalam, Syam dalam bukan Syam luar tapi Syam dalam. Jadi cara masuk Indonesia itu nak ijek ning Aceh kan ijek muntup-muntup, nak bener-bener ning Jawa kan ning tengah-tengah Indonesia. Kira-kira bunuhnya itu nanti nunggu di tengah-tengah apa? Syam. Nggih, di tengah-tengah apa? Syam, bukan awal masuk Syam. Mulane fala, makanya terus ketika di perbatasan itu Bukhaira mapak Kanjeng Nabi, belum sampai Nabi masuk pertengahan apa? Syam. Mulane mriki diterangno faraja'a. Karena begini ya, kitab yang dibaca Ja'far Al-Barjanji ini, Sayyid Ja'far Al-Barjanji kitab rujukannya itu saya punya, sehingga saya tahu detail. Jadi meskipun di sini dibahasakan singkat, saya itu tahu detailnya karena kitab yang dibaca beliau itu tak baca saya. Kitab rujukannya, napa? Nah, ke judulnya atau kru, pokoknya paling. Nah, terus yang kene disingkat-singkat jadi kitab napa? Berjanji. Ya tentu simpel. Mulane rondo angel mergo singkatan. Tapi saya paham betul memang ceritanya seperti itu. Jadi
Orang Yahudi itu pinter, nanti bunuhnya nunggu setelah Muhammad masuk Syam dalam, kenapa? Karena dengan di Syam dalam otoritasnya penuh milik mereka sehingga orang Arab tidak bisa menggugat. Lah Kanjeng Nabi di Rohibu Bukhara gak kalah pinter, Nabi dipetui di luar Syam, maksudnya pas muntup-muntup mau masuk Syam. Paham ya? Jadi ku adu pinter napa? Sing Yahudi yo pinter, aku nak mateni perbatasan bisa digugat dunia internasional karena belum masuk wilayah kami, tapi mateni ning jero. Sing Rohibu Bukhara yo pinter, wah nak ning jero selak kedisian dipapak di luar. Iku mane wong kudu ro sejarah, mane wis ngono. Islam koyo ngene gedene iku ya kadang-kadang utang jasa mbek Rohibu napa Bukhara. Dadi ora utang jasa mbek ketua ranting kok NU atau Muhammadiyah wis pangeran ngono kersane ngono. Wis kowe kudu ikhlas wong sejarah ngene no. Wis cocok ra cocok ke ilmu kudu ikhlas. Kowe ora tau memberi kontribusi Nabi, nak ngel-ngelo iya ingkang ditenggo-tenggo syafaatipun ngono. Dadi ngrumat ra tau. Lumayan Abu Lahab tau ngrumat. Kowe ngrumat ra tau, berjuang ra tau, tapi nak muni Nabi ingkang kita tenggo-tenggo syafaat. Saduh, nulung ra tau. Jaluk aneh-aneh. Ora potongan heroik no, gak potongan apa heroik. Tugale mau seneng kiai pas-pasan ae salam templek 1.000 njaluk swarga no. 1.000 untuk swarga. Wis anake mbeling salam templek 1.000 pokoke anak kula dongakno iki dadi wong alim. Nek 1.000 jaluk aneh-aneh. Soale hubungane kiai wis ribet. Wong saiki iku ribet. Wong mbek Nabi seneng pas-pasan ae. Dibaan yo ora paham bengak-bengok. Mulai untuk berkat loro. Wis ngono arep-arep syafaat. Ya kelakuan kok ngono. Padahal Roh Ibu Bukhara mati-mati yang nyelametno Kanjeng Nabi. Dadi ngerti nek Nabi dok dalam Sam pasti dibunuh. Dadi pamane dipapak ning perbatasan. Itu kan ya ndak gampang mapak-mapak gitu no. Enggak gampang. Malah nanteng kene kitab-kitab ageng diterangno pamane iku mangkel mbek Bukhara. Masyhur. Abu Thalib mangkel mbek Roh Ibu Bukhara. Abu Thalib kan niat dagang. Gawa kafilah besar bawa dagang kemudian enggak ke titik tujuannya kan yo mangkel. Sampai matur ning Kanjeng Nabi, "La tasma' ya ibn akhi maqala Ibu Bukhairah." Aja rungokno iki paling wong drengki ben aku ora sida dagang. Masyhur Abu Thalib ngendikan. Terus Kanjeng Nabi karena memang didesain Nabi, beliau calon Nabi, "Ya ammi, wahai pamanku, hati saya mengatakan orang ini jujur." Akhirnya terus jadi Abu Thalib sendiri itu mangkel sama Ibu Bukhairah. Beliau mau kembali mergo Nabi ngendikan, "Ya ammi, hati saya mengatakan orang ini jujur." Jadi tidak segampang itu. Ya, jadi eling-eling ya. Jadi rencana pembunuhan Yahudi itu di Syam dalam, elingin apa? Di Syam dalam karena itu kecerdasan orang Yahudi dengan bunuh di dalam kan benar-benar teritorialnya Yahudi. Kalau di perbatasan digugat secara internasional. Mulai dulu itu ada teritorial itu. Makanya ketika Nabi Musa lari dari Mesir, dikejar-kejar apa? Fir'aun. Beliau lari ke Madian. Apa? Dan dulu sudah ada teritorial. Fir'aun itu tidak punya otoritas di Madian. Makanya ketika Nabi Musa sudah sampai Madian, dawuh Nabi Syuaib ya, la takhaf, najauta, kamu akan selamat di sini. Itu di Sarah-Sarah diterang fa inna Madian laisa min sultanati Fir'aun, karena Madian tidak ikut teritorialnya Fir'aun. Paham ya? Jadi dulu orang sudah modern, kalau musuhan dengan Fir'aun ya lari ke daerah yang tidak wilayahnya Fir'aun. Ya sama lah dulu. Sama sekarang itu sama. Misalnya orang Papua ingin merdeka supaya enggak ditangkap orang Indonesia, minta suaka politik Australia atau Amerika karena Indonesia enggak punya otoritas di Australia. Dulu ketika Khomeini musuhan Mbek Pahlavi, beliau suaka politik di Perancis. Ya sama mulai dulu ya modern. Jadi kalau musuhan sama orang Nabi Musa, kalau tetap di Mesir kan ditangkap Fir'aun, beliau ke Madian. Ketika di Madian gimana? La takhaf najauta minal qaumidz zalimin. Itu di Sarah-Sarah fa inna Madian laisat min sultanati Fir'aun. Paham gitu. Terus ini Bukhairah ya sama. Ini kalau masuk ke Syam, kita tidak punya wilayah di sana, pasti dihabisin tanpa bisa menuntut. Akhirnya wa amara lan perintah sapa Bukhairah ammahu biradi la Makkah takhawfan alaihi min ahli dinil yahudi. Ya terus faraja'a mongko bali sapa Abu Thalib bihi nggawa kelawan Kanjeng Nabi. Walam yujawiz, nah ini pinter Sayyid berjanji. Makanya saya tahu betul kalau kitab ini dikarang orang alim. Karena kitab yang indukannya itu saya baca. Ini walam yujawiz lan orang liwati sopo Kanjeng Nabi minas Syamil Muqaddas saking teritorial Syam Muqaddas. Ini ku yang sekarang ada masjid Baitul
Aqsa. Napa? Sekarang ada masjid apa? Aqsa. Busrohu ing kota besar Syam Muqaddas. Jadi kamane Kanjeng Nabi itu hanya di perbatasan, enggak sampai masuk ke Syam dalam, napa? Tidak sampai masuk ke Syam dalam. Sekali masuk Syam dalam pasti Nabi dihabisi. Jadi redaksine apa? Walam yujawis lan orang liwati sapa Nabi minasyamil muqaddas saking Syam sing muqaddas. Busrohu yaiku kota busrone Syam. Jadi walhasil Nabi tidak sampai ke titik inti kota yang ada di Syam. Karena sampai perbatasan sudah dipapak rohibu Bukhaira, padahal para pembunuh Yahudi nunggunya di tengah kota atau di pusat tengah-tengah Syam. Mulane iki redaksine ketok alime Sayyid sinten berjanji oleh redaksane nabi faraja abihi walam yujawiz minasyamil muqaddasi busra. Mulane kula kepengin nggih pokoke pasanan iki kula ngestokaken dawuh Mbah Mun pokoke nak kitab ilmu iku berjanji, nak bronto iku simtut dura, nak sepuh niku tiba. Nah insyaallah pokoke sederenge tanggal 14 mbuh pira kadare mengke kula nggih maca tiba, terakhir insyaallah kula maca simtut dura mbuh pira kadare tabarruk ambek tiang-tiang sing gadah mahabbah khalisah, mahabbah syadidah ning Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aja maca naik pendak salah harokat. Ayo sapa sing عتل اللهم قبره الكريم بعنف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 25 سنة سافر إلى بصرى في تجارة لخديجة الفتية ولما بلغ عليه الصلاة والسلام 4 سنين خرجت به أمه إلى المدينة النبوية ثم عادت فوافته بالأبواء أو بالحجون الوفاة فحملته هادنته أم أيمن الحبشية التي زوجها بعد من زيد بن حارثة مولاه وأدخلته على جده عبد المطلب فضمه إليه ورق له وأعلى روقية وقال إن لابني هذا لشأنا عديما فبخ لمن وقره وولاه ولم تشكو في صباه جوعا ولا عطشا قد نفسه الآبية وكثيرا ما غدا فاغتدى بماء زمزم فأشبعه وأرواه ولما أنيخت بفناء جده عبد المطلب مطايا المنية كفله أمه أبو طالب شكيك أبيه عبد الله فقام بكفالته بعزم قوي وهمة وهمية وقدمه على النفس والبنين ورباه ولما بلغ 12 سنة رحل به صلى الله عليه وسلم أمه إلى البلاد الشامية وعرفه الراهب محيرا بما حاجزه من وصف النبوة وهواه وقال إني أراه سيد العالمين ورسول الله ونبيه قد سجد له الشجر والحجر ولا يسجدان إلا لنبي أواه وإنا لنجد نعته في الكتب القديمة السماوية وبين كتفيه خاتم النبوة قد عمه النور وعلاه وأمر أمه برده إلى مكة تخوفا عليه من أهل دين اليهودية فرجع به ولم يجاوز من الشام المقدس بصراه عتر اللهم قبره الكريم بعنف شديد من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك عليه. Walamma balagholan sumangsane tumeka sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khamsan ing 5 wa isrina lan 20 apane sanatan taune berarti pinten selawe tahun. Safara mongko tindak sapa Nabi ila Busra maring kota Busra fi tijaratin ing dalam dagangan li Khadijah al-Fatiyah ketuwe Khadijah al-Fatiyah kang bangsa nom. Maksudnya nome wong sugih. Sakjane iki umure pun 40 tahun tapi ketok nom mergo napa sugih. Wa ma'hulan iku sertane Kanjeng Nabi gulamuha uti pembantune Khadijah Maisarah rupane Maisarah. Yakhdimu nglayani sapa Maisarah ing Kanjeng Nabi. Terus Khadijah mulai dulu sudah simpati mbek Nabi. Wong gawa dagangane tapi dikei pembantune rupane sinten Maisarah. Maisarah nama lanang. Mulane teng mriki yakhdimuhu.
Boten takhdimuhu tapi napa? Yakhdimuhu karena Maisarah itu nama lelaki. Yakhdimuhu nglayani sapa Maisarah ing Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam wa yaqumu lan jumeneng sapa Maisarah bima klan perkara ana kang penting apa mahu ing Nabi. Ana maknane penting. Mulane darani min husni ismal mar'i tarkuhu mala yaknihi. Ana yakni iku barang penting. Bima klan perkara ana kang penting apa mahu ing Nabi. Panazala mongko singgah sapa nabi, medun sapa nabi tahta sajaratin ana ing isore wit. Lada somaati nasura ana ing isore ana ing isore gerejane utawa musallane Nastura. Somaa iku bangunan gereja. Wa Nastura rahibin Nasraniyah yaiku pendetane wong Nasrani. Jadi sudah dua wong pendeta dalam hidupnya Nabi. Satu Rahibu Bukhaira, dua Rahibu Nastura. Napa? Satu tadi apa? Rahibu Bukhaira, sekarang Rahibu Nastura. Kabeh Nasraniyah. Kabeh napa? Tapi saya ulang lagi, ini Nasraniyah sifatu madkhin apa? Sifatu madkhin karena belum edisi tahrif, napa? Belum edisi tahrif. Kowe aja dadi liberal. Wong Nasrani dipuji ning ngene tiba. Oh goblok kowe. Nah ngono semua agama sama-sama mbahmu ya ora ono kowe. Dadi wong kudu ro Nasraniyah di sini itu madkhin, nggih pujian mergo urung tahrif. Tapi sausi tahrif Nasraniyah iku kalimatu zammin karena harus dikritik karena trinitas. Itu ada periodenya. Nggih napa ada apa? Periodenya. Fa'arafa mongko ngerti hu ing Kanjeng Nabi sapa ar-rahibu pendeta. Ngerti nek iku calon nabi, mesti ngerti nek iku calon nabi. Ismala nalikane wis condong ilahi maring nabi apa ziluha apa ayang-ayange sajarah. Alwarifu kang ya napa sing napa rindang wa awah lan iso lan napa bersinggah sapa nabi. Manane awah iku anikul alam yajid kayatiman fa awah berlindung sapa nabi hu ing tahtazil hu ing zillihal warif. Jadi kamane ada pohon besar, Nabi nu tiange lugu, kepen lungguh ke lungguh mawon ora mikir srengenge nggo endi. Dadi misale srengenge kok kulon, Nabi sawae lungguh nu nggir kulon. Kan malah kena srengenge. Lah itu pohonnya yang mereaksi Nabi napa? Jadi kamane Nabi misale srengenge kok kulon, kok Nabi posisi ning daerah kulon, lha iku pohone sing muter sehingga gak kena napa? Nabi apa kharrus samsi panase srengenge ora kena Kanjeng Nabi. Jadi Nabi nak pengen pinarak, pinarak mau, ora koyo kowe. Wah, golek nggon sing adem. Nabi ku mboten kober, mikir ngoten mboten kober karena saking ngilinge pangeran ibu to lungguh nggih lungguh mawon. Lah nanti dahan-dahan pondok pohon ini yang mereaksi terus mayungi Kanjeng Nabi. Lah akhirnya Rahib ngerti wis gak mungkin pohon kok gegere ngono nak rambek Nabi. Nabi kowe kan biasa biarno, no. Biarno, no. Dadi walhasil iku dadi ismala ilaihi dzilluha. Umpama Nabi kok lungguh sesuai posisi teduh itu enggak jadi ayat kalau beliau nabi. Lah iya misalnya nabi milih posisi sing teduh, misalnya srengenge kok kulon terus nabi pinarake ning wetane pohon. Kan normal kan? Iku kan enggak ketok nabine karena ya pasti normal apa? Iku nabi mboten. Dadi misalnya srengenge kok kulon, kadang nabi nggih pinarake teng kulone pohon. Berarti kan nyentrong srengenge. Lah iku terus pohone sing rubah posisine. Rubah ngerti-ngerti Nabi ning wetane utawa dahan-dahane terus neko ben iso nglindungi Kanjeng. Lah akhire Rahib ngerti gak mungkin pohon gegere ngene nak gak ambek Nabi ngono. Lha iku jenenge apa? Ismala ilaihi zilluhal warifu wa awa. Paham ya? Wa qala lan dawuh sapa Nastura, mana zala wala tumurun tahta hadis sajarati ana ing isore iki lawit sapa ila nabiyun kecuali nabi zu sifatin kang duweni pira-pira sifat naqiyatin kang bersih. Enggak ada orang yang cara duduk demikian dan direaksi pohon sedemikian kecuali Nabi yang punya sifat-sifat luhur. Paham ya? Saya ulang lagi. Jadi harus dua kali cara terjemah, Pak. Tidak mungkin duduk dengan cara demikian. Jadi orang mikir teduh dan tidak teduh dan tidak mungkin direaksi pohon demikian kecuali Nabiyun dzu sifatin naqiyah, kecuali Nabi yang punya sifat bersih. Paham ya? Jadi itu definisi-definisi yang difahami Nastura atau identitas kriteria yang difahami apa? Nastura. Jadi Nabi pinara, kemudian pohon itu yang mereaksi. Masyhur. Pohon itu pohon tertua. Niku zaman Nabi Isa nganti saniki. Kula pernah lihat pohon itu. Niku zaman kula manis ditulisi tahun ini 4000 tahun. Pinten? Itu ayo bener. Nah kok 4000 tahun benak. Saniki kan tahun Masehi pinten? 2000 pinten?
di 2020. Kanjeng Nabi piyambak lahir Masehi kan sekitar 670 nggih. Nabi pinten? 670 nggih. Nah, berarti kalau 4000 tahun kan sedurunge Nabi Isa kan sono pohon niku. Tahu digo duduk Nabi Isa terus era Kanjeng Nabi digo duduk Kanjeng Nabi. Yo unik pohon niku. Yo ketok tuwek banget 4000 tahun. Biasanya didamel film-film dokumenter, film-film religi itu mriku. Cara artis Indonesia kelar nyewa nggak film teng mriku, tapi luarang niku bendera Israel mun. Biasanya sing gawe film-film Amerika, film kula nate pas mriku pas ada dokumenter film-film dari Amerika yo nyuting pohon niku. Yo saneh nus kok unik sudah. Nah ning kene kan wit kresen terus seripet ya. Seripet nih napa? Sepelem terus digo sleden kang. Berhubung gak nabi malah dirumung kangkang. Malah gak reaksi blas. Malah kandang-dane jeblok keceblokan. Mergo wite mangkel iku slenden go ngadus ceblok ya. Nah, Nabi boten. Nabi itu kalau duduk alami, butuh duduk nggih duduk. Nanti pohon yang mereaksi supaya Nabi gak kepanasan. Niku manazala tahta hadis syajarati qattu illa nabiyyin du sifatin naqiyah. Wa rasulun lan rasul qad khassa kang teman-teman retemtokno ing rasul sapa Allah taala bil fadhaili lan pira-pira peparing. Wa habalan milih sapa Allah ing rasul. Ya, dan yang duduk seperti itu pasti seorang rasul yang dipilih Allah terkhususkan dengan segala sifat keistimewaan. Semua kala mengkonuli dawuh sapa Nastura. Ini sudah ada dua pendeta yang tadi Bukhaira, yang sekarang apa? Nastura. Ngono yo ora terkenal. Kadang-kadang wong nak pidato ya men Bukhaira, padahal teng berjanji ana Bukhaira, ana Nastura. Lah iya ngaji ra khatam ngene. Roe Bukhaira. Menawa cara sing dadi Nastura jek urip cah aku ora tau disebut. Ribet. Nah jajar ning maulid-maulid kiai-kiai critane Bukhaira apa Nastura? Bukhaira ngajen ngajine ora khatam. Lha iku cara Nastura jek urip, malah penting aku cah. Mergo Nastura justru Nabi umur 20 tahun. Pinten? 20 tahun. Bahkan gara-gara Nastura ini Maisarah ngerti nak Nabi calon Nabi, akhirnya Khadijah ngelamar Kanjeng Nabi. Jadi Nastura malah penting banget. Baru kayak kesaksiannya Nastura, Nabi akhirnya dilamar sinten? Khadijah. Malah nak Bukhaira iki cek 12 tahun. Ya penting wong akhirnya Nabi gak dibunuh orang Yahudi jasane Bukhaira. Nak Nabi akhirnya dinikahi Khadijah itu termasuk jasane Nastura. Mergo kesaksiannya Nastura iki sing nanti diceritakan oleh Maisarah kepada Khadijah. Tapi Nastura terkenal gak ning ngomong pidato Maulid tuh. Mboten sakake yakin sakake. Tapi mulai hari ini insyaallah terkenal apa? Ana sing ngaji Nastura, eling apa? Nastura. Copletoten. Nastura, eling sakake eling napa? Nastura. Semakala mengkon uli dawuh sapa Nastura li Maisarah tamare Maisarah. Dawuh ngene afi ainaihi. Ana ta iku tetep ing dalam mripat lorone Nabi khumratun ya tentu zaman iku urung disebut Nabi ya Muhammad ngono wae zaman iku khumratun utawi ana abang-abang. Apakah matanya itu ada alamat kemerahan yang khas? Itu bukan sekedar merah tapi merah sing khas. Nah kan merah keliliben. Oh apa oh merah-merah penyakit ya napa? Merah-merah napa? Keliliben. Istidharan krana golek kejelasan lil alamati maringkan istafalakan wazane litolab istighfar njaluk sepuro berarti istidharan goleki kejelasan lil alamati maring alamat al khafiyati kang samar fajaba mongko jawab sapa Maisarah lahu maring Nastura jawab binaam klan iya apa matanya ada merah yang seperti ini jawab Maisarah iya fahak mongko dadi nyata ladehi ana ing sandinge Nastura apa ma perkara dene kang nyangka sapa Nastura hu ing ma fi ing dalam nabi wa tawakhahu lan arep-arep sapa Nastura hu ing ma ketika dijawab iya maka Nastura semakin yakin kalau orang yang dihadapannya adalah calon nabi akhir zaman karena semua kriterianya terdapat di fisik Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sumakala mongko nuli dawuh sapa Nastura limaisarah maring Maisarah dawuh la tufarikhu aja misai sira hu ing Kanjeng Nabi ya oleh muni mesti hu ing Muhammad utawa ing Kanjeng Nabi wa kunnan ana sira ma'hu sertane Muhammad bisidki azmin kelawan azam sing jujur wa husni tawiyatin lan apike niat kowe aja geman ora wae hasil Nastura pesen be
kamu harus selalu menemani beliau dan harus kamu khidmati secara serius dan benar. Iki jenenge apa? Wa kun ma'ahu bisidqi azmin wa husni tawiyah. Kenapa begitu? Fa innahu mongko sak temene iki wong rupane Muhammad iku mimman iku setengah saking wong akrama kang mulyakno ing man sapa Allah taala dimulyakno binubuwati lan status kenabi yan wajtaba lan milih sapa Allah ing man. Mane nabi disebut al mustofa kang dipilih, al mujtaba ya kang den pilih. Mane kula suwun bola-bali memang dalam sejarah iku pancen wong Nasrani iku mati-matian bela nabi. Kita saja tahu Bukhaira mbek napa Nastura. Wong Yahudi ku ya akeh-akeh ya apik sebagian. Nah Yahudi Madinah niku malah nyebut nabi digo tawassul. Allahumma bihaqqin nabi al-ummi. Mulane wa kanu min qablu yastaftihuna 'alal ladzina kafaru. Nggih wonten periode ngoten nggih wonten. Tapi niki cerita sejarah nggih mboten nanten masalah napa kemajmukan utawa masalah semua agama sama mboten. Ini fakta sejarah zaman itu napa? Fakta sejarah zaman itu Nasraninya masih orisinil sehingga ngakui kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ora kok iso diterjemah dalam konteks sekarang karena sekarang ada tahrif, ada trinitas, ada macam-macam. Tapi apapun itu tetap sejarah itu ono baqiyah napa ono sisa-sisa. Misalnya wong Nasrani sawae wis trinitas tapi iso wae duwe simpati mbek wong Islam. Mergo ana baqiyah napa? Ana sisa-sisae. Meskipun kadarnya tentu ndak besar ya. Wong piye-piye setelah takhrif ana walan tardo angkal yahudu walan nasara hatta tatabi'a millatahu. Wonten kula terus nang. Suma'ada mongko nibali sapa Kanjeng Nabi ila Makkah maring Mekah faro'atu mongko ningali ing Nabi sapa Khadijah mukfilan hale wong sing teka. Wa ya halate Khadijah fi niswatin ing dalam antarane pira-pira wedok fi iliyatin ing dalam posisi sing dhuwur. La wa malakani hale te malaikat loro iku ala roksi syarif ing atase mustakane Nabi, kepalane Nabi asyarif sing terhormat. Min wahaji samsi saking panase srengenge qad azalla teman-teman napa ngiyup-ngiyupi sapa al malakani nggih azallu napa azallu dadi napa azalla kang ngiyup-ngiyupi sapa malakani. Wa kan malakani kan tasniah kan wa malakani ala ra'sihis syarif iku qad adzalla. Teman-teman ngiyupi apa al malakani ing Kanjeng Nabi. Dadi wis pangeran kabeh sing gawe. Delalah pas Kanjeng Nabi rawuh saking Syam. Rungokno malih iki. Delalah pas Kanjeng Nabi rawuh saking Syam. Khadijah teng Maklah. Maklah kan posisine tinggi. Mulane darani Maklah mergo napa? Tinggi. Lah ngisore Maklah iku ana kota jenenge Misfallah dari kata sufla. Kowe ratone Mekah wah angel nerangno kowe. Sebelum masuk Mekah iku jenenge Misfallah, mergo sisi bawah. Engko rono-rono terus Maklah. Sing mbok nyanyekno lho Wali Sibil apa? Maklah wis bengak-bengok lho ngono. Iki pancene Maklah. Lah Khadijah itu di situ. Lah jenenge wong sugih fi niswatin, dia dibarengi beberapa sekunane kuno wong sugih sing liput akeh, melarat terus dhewean wae napa. Wong sugih kan mesti ana sing bagian nyapu, bagian itu parah. Lepas Kanjeng Nabi rawuh dalam keadaan panas menyengat itu ada dua malaikat sing adzallahu. Itu kila itu berbentuk mendung atau awan sekitar 10 meter persegi. Paham ya? Akhirnya Khadijah ora jare roh dhewe napa? Paham ya? Khadijah ora jare tapi roh dhewe. Lah beliau pas di luar apa? Iku jenenge apa? Faro'atu Khadijatu mukbilan wa ya baina niswatin fi illiya wa malakani ala ra'sis syarib min wahaji syamsi qad adzalla. Jadi Sayyidah Khadijah pas di luar. Lah cara beliau pas ning jero dalem kan ngenteni ceritane Maisarah. Beliau tuh roh langsung karena pas di luar. Lah Mekah kan mboten kayak Mekah sekarang. Kalau Mekah sekarang kan ono gang-gang gedung-gedung kan gak ketok. Dulu kan transparan napa? Transparan. Kanjeng Nabi ganteng putih kan ketok. Ana kowe ki rating poesek. Angel kan. Terus baru kayak wong ganteng wong delok kan fokus. Karena roh wong ganteng gak kepen melengak, dadi ketara napa? Kan fokus kan. Ketika Khadijah delok Kanjeng Nabi kan gak kepen melengak, fokus mergo delok wong ganteng. Dadi sak yo ketok kabeh. Nah delok wong elek kan kepen nang melengak. Dadi gampang lali apa? Gampang lali. Wis kudu ikhlas semuanya kejadian iki. Ya iku wa malakani ala ra'sihis syarif min wahaji syamsi qad adzalla. Ketika Khadijah kagum karena Nabi dinaungi utawa diteduhi oleh dua malaikat yang berbentuk awan nggih.
Terus wa akhbaruha lan ngabari ha ing Khadijah sapa Maisarah tu Maisarah bi annahu ra'a dzalik bi annahu lan satene Maisarah ra'a ningali sapa Maisarah dzalika ing kono-kono zillas syamsi utawa zillas sahab fis safari maksudnya apa iyub-iyubane mega apa zillas sahab fis safari ing dalam pepergian kullihi sakabehane safar. Ketika Khadijah terkagum-kagum mbek Maisarah malah dikandani mboten niki tok mulai wau saking sam nggih ngoten. Megane mangyupi Nabi nek kula mboten. Mergo umpama kabeh kok malah Maisarah GR dadi Nabi kan ribet. Dadi mendung ya egois napa? Mendung ya egois. Masyhur teng riwayat-riwayat dadi mok sak pas kepentingane Nabi. Lah nek misale mendunge kabeh kan GR kabeh napa? Oh iku ora kowe tok mataku ya kena. Dadi ribet to. Makanya egois itu kadang penting apa? Dadi mendeng cara takok. Lah aku ora mbok kena tugas mau iki tok tugase apa? Kowe ora usah wae. Enggak usah. Jadi justru iku ketara anak Nabi ku spesial. Lah misale Maisarah kena terus kafilah liyane kena kan gak keren apa? Dadi mau Kanjeng Nabi tok. Dong ya. Dong. Ngono ora paham-paham ana jaman dibuat anamen maulid ta untuk berkat loro jebule gak paham apa? Ya macane spletok ten nyanyine buanter keliru. Wis buanter iki apa? Amin apa beneran. Lah untunge sing ngrungokno ora paham. Sing nyoro ya kula sing tersiksa mergo paham. Ngono kula sering ana maulid kadang rapati tak rungokno. Ora kok perkara sombong, timbang roh keliru nek sadar. Seribet. Ya sekali-kali mbok ya bener le dul. Ben macem napa? Ya eleng-eleng ya nek cerita maulid saiki tambah sitok aja men bukhaira apa? Nastura napa? Nasturo. Dadi kesane iku macem maksudnya berpasanan ilmune tambah sithik. Dadi ana perkembangan. Untuk apa berpasanan? Barabu khaira. Wis ngene sajis. Ngono tok ora usah crita tok didi sapa. Nasturo. Lah Nasturo wong di Swangkono apa wae. Ngono wis pokoke Nasturo Nasturo. Ya dadi ketika Khadijah terkagum-kagum terus dikabari Maisarah bi annahu ra'a dzalika fis safari kulli. Saya melihat itu di semua tindakane Kanjeng Nabi. Wa bi malan Maisarah ngabari kelan perkara. Wa bi malan Maisarah ngabari kelan perkara kala kang dawuh ing mas sapa ar-rahibu pendeta Nastura. Wah ndaknya itu saja. Tadi kemarin ketemu Nastura juga berikrar kalau Muhammad itu calon nabi. Jadi diperkuat lagi selain ada fenomena alam yang seperti itu diperkuat oleh dawe Nastura. Jadi kemana Maisarah oleh nyeritakno ning Khadijah itu detail fenomena alam itu tidak cukup tapi diperkuat oleh kesaksiannya Rohib Nastura. Terus wa auda lan ninggal sapa Nastura ing Maisarah ladehi minal wasiati saking wasiat. Jadi diceritakno bahkan Nastura pesan ke saya supaya selalu ngitmai Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi Nastura kan apa? Pesan piye? La tufarikhu wa kun ma'ahu bisidqi azmin wa husni tawiyya. Iku jenenge apa? Wa bima qalahu rahibu wa auda'ahu ladaihi minal wasiyah. Wa du'a falan nglipatno sapa Allah wa du'a falan nglipatno sapa Allah fi tilkal tijarati ing dalam mengkono-mengkono dagangan ribhaha ing batine tijarah wa namma lan ngundak-ngundakno sapa Allah hu ing ribhaha. Jadi Kanjeng Nabi ora sekedar cakap dadi nabi, beliau dagang juga nggo bathi akeh. Ora kaya kowe wis kere nek dagang rugi. Kanjeng Nabi ku pas dagangan yo cakap. Mulane wado afawah fi tilkat tijarati napa ribhaha wa namma. Fabana mongko dadi pertelo li Khadijah ta kete Khadijah. Fabana mongko dadi pertelo, mesti pertelo anna Muhammadan sayakunu nabiyan apa? Sayakunu nabiyan. Zaman itu tentu belum nabi karena nunggu 40 tahun, tapi sudah jelas bagi Khadijah bi anna Muhammadan sayakunu napa nabiyan. Di Khadijah bima klan perkara atkan ningali sapa Khadijah wa sami'at lan krungu sapa Khadijah. Fabana mongko dadi pertelo Khadijah apa annahu sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi bana iku fi'il fa'ile ngenteni annahu di belakang apa? Fa'ile ngenteni apa? Annahu di belakang. Dadi fabana mongko pertelo li Khadijah ta kedhe Khadijah pertelo bima sebab perkara raat silai maruat kang ningali sapa Khadijah wa sami'at lan mendengar sapa Khadijah. Karena tadi Khadijah kebetulan di luar, jadi beliau melihat sendiri ada awan menaungi Kanjeng Nabi ku jenenge bima raat apa?
Wasami'at karena mendengar dari Maisarah. Fabana mongko dadi pertelo apa annahu sak temene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku Rasulullah dadi utusane Allah taala ilal bariyati maring semua makhluk. Allah dirupane manusa utawa wong khassa kang nertemtono ing ladi sapa Allah taala bikurbi lan parak Allah wastofa lan milih sapa Allah ing Kanjeng Nabi. Terus nggih pokoke kula napa mugi-mugi barokah ngaji ini tambah mahabbah ning Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing mahabbah bil ilmi napa? Bil ilmi. Ora mung sallallahu alaihi. Aduh ribet terus. Ya sunat, nak sunate sunat, tapi nak ora paham lucu. Krungu sing paham lho terus lucu kowe. Kowe iku roh ta ora nak lucu iku kowe paham ta ora lucu. Bengok ora jelas no. Tapi nak bareng ngaji iki paham utawa tahu paham lah paling gak. Nak ora paham terus ya tahu paham. Bukan rodok pantes apa? Rodok pantes. Oh, sok seneng Nabi ya ini ya ana roe muk Bukhaira tok. Sakake Nas Turo. Nas Turo nak komplain ribet ngono apa? Ribet. Solo kiai-kiai sing tukang pidato ning Maulid sawae disomasi Nas Turo. Gak iku sing pas aku malah ra Bukhaira. Kan kata sing critane. Bareng Rohib Bukhaira muni ngono, terus akhire Maisarah matur Khadijah iku kliru. Sing hubungan ambek Maisarah ku Nas Turo, bocah. Bukhaira ambek Abu Thalib, bocah ora paham-paham ya. Sajane berak usul ning kehakiman, paham ya. Kadang kan ana cerita balik, bareng Rohib Bukhaira ngomong ngono terus Maisarah kandha Khadijah iku kliru. Bukhaira hubungane ambek Abu Thalib. Nek sing hubungan ambek Maisarah iku Nas Turo, dong ya. Tapi nek ana wong liya salah ya ora usah benerno. Wong rom ya lagi saiki kok. Pokoke ilmu anyar ora usah go mlete, wong rom ya. Mung padha terlambat ya kok nyek-nyekan. Biasa wae nek ana salah biasa koyo aku dhisik ngono dadi ora usah sok pinter dhewe wae. Tapi pancen akeh sing crita ngono. Bareng Bukhaira ngomong ngono akhire dilaporno Maisarah. Kok jane keliru ya. Bukhaira hubungane ambek Abu Thalib. Sing bersinggungan mek Maisarah iku Nas Turo. Roh saiki. Wis maju alhamdulillah. Sok lali nang ra apa-apa, sing penting ana perkembangan apa? Saiki sing mulang tenanan jebule lali. Tapi ya mboten kaget, biasa ra wong. Biasa, ra wong lali iku sapa? Biasa. Al-insan makhlul khata' wan nisyan. Wis lali untuk pembenaran apa? Wis lali untuk pembenaran. Dalile al-insan makhlul khata' wan nisyan. Sakjane ora lali, tapi ben umume wong lah ibu lali. Fa khotobat hu mongko nglamar sapa Khadijah hu ing Kanjeng Nabi li nafsiya krana awak dhewe ne Khadijah. Anak kowe al ulama warasatul anbiya ke rabi ngenteni dilamar. Wah. Mergo ulama warise Nabi. Di antara sifatnya Nabi ku dilamar, apa? Dicintai ya. Dilamar, dicintai. Aku cinta ora mesti kesampaian. Gak keren, apa? Gak keren. Wae wong ngalim tenan iku nek entuk bojo posisi dilamar, ijek dicintai. Nek kowe sing lamar ijek ditolak, ijek bodho ning ngaku hafid bareng. Dosa tok no. Sedok. Oh iso nanamno mitos ning calon mertuamu nek kowe apa hafid. Bodoni. Kene sing roh bulete. Des ribet. Yo menang ngamar aja geman ngono jujur. Mun apal jenengan derek. Tegas. Napa derek. Nak story sampun. Lanyah mboten gitu. Tapi nak terima Fatihah nggih lanyah jujur. Oh, daripada kayak muni hafid malah bodoh nih kan? Takoki. Mun hafal Quran, ngapalno nate ngono. Khatam setore terus. Paham nggih? Nak dites budi suudon haram, Pak. Apa? Suudon itu haram, Pak. Jadi haram suudon itu haram. Kandhane mertuamu nak suudon itu haram. Fa khotobat mongko nglamar sapa Khadijah hu ing Kanjeng Nabi li nafsiya krana dhewe Khadijah. Dadi Nabi dilamar apa melamar? Dilamar. Li tasumma, tetapi kenangan pertama wis dilamar wong ayu sugih. Ya wong ayu sugih. Ya keren tenan li tasumma. Supaya ngrasakno sapa Khadijah. Maknane membau, summah maknane bau. To li tasumma supaya membau atau mencium nggih. Li tasumma supaya mencium sapa Khadijah minal imani sang iman bi lan Kanjeng Nabi tibaru ya ing
apa wewangian sing nyegerno napa wewangian sing nyegerno. Dadi kamane Khadijah iku nglamar Kanjeng Nabi dari awal kepengin dikomitmen ngimani Kanjeng Nabi kemudian dapat wewangian saka Kanjeng Nabi. Intine beliau memberanikan diri minta Nabi jadi suaminya dari awal niat bela Nabi, niat biayai Nabi, niat semuanya membantu yang dibutuhkan Kanjeng Nabi. Ora kaya kowe rabi ben numpang mertua. Wis elek-elek rabi, paham nggih. Fa akhbara mongko ngabarno sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi ketika Nabi dilamar Khadijah mesti ditembung, urung lamaran resmi napa ditembung. Nah, ketika Nabi sudah ditembung Khadijah, fa akhbara mongko ngabari sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ngabari a'mamahu ing pira-pira paman-pamane Kanjeng Nabi bima klan perkara daat kang njaluk hu ing ma ilahi maring Nabi sapa hadzihil barratu, sapa ikilah wong apian at-taqiyatu kang banget takwane. Walhasil ketika Nabi ditembung Khadijah memberitahukan paman-pamannya bahwa beliau diminta Khadijah untuk sebagai suami. Bahasa Arabnya napa? Bima da'athu ilaihi hadhil barratut taqiyah. Farahibu mongko seneng sapa Amam. Akhirnya paman-paman Nabi seneng fiha ing dalam Khadijah li fadlin krana utamane sifate Khadijah. Wa nggih wa dinin lan agamane Khadijah wa jamalin lan ayune Khadijah. Kowe nek golek bojo eling-eling. Li fadlin bojomu duwe keistimewaan, wa dinin agamanya benar. Karena Khadijah itu tukang baca. Beliau ahli baca kitab-kitab samawi. Makanya beliau tahu kriteria calon nabi akhir zaman karena beliau sering ngaji mbek pamane jenenge Waraqah bin Naufal. Beliau baca banyak sehingga dia punya kelebihan din. Agamanya bagus karena sering baca wa jamalin wayu, wa malin dunyane akeh ayo wa hasabin nasabe ape, nasabin kures wis. Nah, calon bojomu sitok wae ora wedhu. Oh, kena golek bojo wae li fadlin yo, li fadlin wa dinin wa jamalin wa malin wa hasabin wa nasabin. Oh, nek ora ngono aja rabi yo. Ya nek ora entuk ngono aja rabi. Lah sing ngono ora gelem mbek kowe. Iku wis mesti. Aneh-aneh wis. Soe rabi wedok napa? Kulun te saben-saben suci minal qaumi sanging kaum Yahwa seneng sapa kulun minal qaumi hu ing iki, hu ing fadladinin wa dinin. Walhasil semua orang tentu tahu yang seperti itu, seneng yang seperti itu. Wa khotobalan ngelamar sapa Abu Thalib bin Abu Thalib. Lagi beda, ini lamaran resmi, paham nggih? Yang minta Khadijah ke Kanjeng Nabi cara Jawa nembung, paham nggih? Tapi lamaran resmi tetep sangka lanang. Paham? Lamaran resmi lho nggih. Tapi tembunge dulu Khadijah. Ya koyo kowe lah mulane ki nglamar cah wedok iku sawise cah iku gelem lagi nglamar ora wong tuane mbok parani langsung. Ya bocah minggat dadi. Dadi nglamar iku sawise bocahe karuan gelem. Kaya Kanjeng Nabi, paham ya? Khadijah karuan kepengin digarwa Nabi. Terus formalitas Abu Thalib nglamarno. Dong ya, aja diwalik-walik apa. Wa khotobalan nglamarno sapa Abu Thalib bin Abu Thalib wa asnalan muji sapa Abu Thalib ali ing atase Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badan hamidah sause muji sapa Abu Thalib Allah ing Allah bima hamidah lan pira-pira pujian saniyatin kang luhur. Jadi walhasil Abu Thalib bar muji Allah dengan pujian sing luhur muji ponakane. Jadi misalnya alhamdulillahilladzi ja'ala min dzurriyyati Ismail ngene-ngene. Memang khutbah ngoten kula sebagian hafal. Alhamdulillahilladzi ja'alana min dzurriyyati Ismail wa Ibrahim ngene-ngene. Walhasil setelah muji Allah begitu dan alhamdulillah juga saya punya ponakan yang wataknya baik, sifatnya baik gini. Itu jenenge apa? Wa khotoba Abu Thalibin wa asna alaihi muji Kanjeng Nabi. Tentu muji Kanjeng Nabi ku ba'da an hamidallah. Ha sause muji Allah taala bima hamida saniyah. Wa qala lan dawuh sapa Abu Thalib huwa ta Muhammad wa demi Allah ba'du sause peristiwa iki lahu iku bakal kedue Nabi naba ente cerita azimun kang gedhe. Iku nunjukno nak paman-pamane Nabi, mbah-mbahe Nabi iku wis krungu-krungu desas-desus nak Nabi iku bakal dadi nabi akhir zaman. Mulane zaman rong diangkat dadi nabi, Abu Thalib wis muni lahu nabaun azim. Apa? Lahu nabaun azim. Dadi wallahi ba'du lahu nabaun azim. Demi Allah ponakanku iki suatu saat akan membawa peristiwa besar. Iku nunjukno Abu Thalib juga membaca dan dengar-dengar tentang nabi akhir zaman. Jadi kok ora kaget, ora napa? Ora kaget. Yuhmadu kang bakal dipuji fihi ing dalam iki, ing dalam nabain azim po masrohu prilakune nabi. Suatu saat ponakan saya pasti membawa berita besar yang semuanya sifatnya terpuji.
Maksudnya ora berita besar sing mergo gawe prahara, demonstrasi, terus aneh-aneh mboten. Berita besar yang karena pujian. Fazawajah mongko ngawekno sapa Abu Thalib ha ing Khadijah, mongko menikahkan sapa Abu Thalib ha ing Khadijah minhu Kanjeng Nabi. Fazawajah mongko nikahaken. Fazawajah mongko nikahaken ha ing Khadijah minhu sama Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sapa abuha bapake Khadijah, wakila ammuha pamane Khadijah, wakila akhuha dulure Khadijah. Iki vere Imam Barjanji. Karena bilang abuha itu dhaif karena pas itu Khadijah bae wis meninggal. Nah, potensinya secara teori wilayah kalau abahnya meninggal kan genti saudara. Nggih, genti napa? Saudara. Lah kalau saudaranya pas itu enggak ada, potensinya genti ammuha. Iki nunjukno alime sebar janji. Ya alime seh napa? Berjanji. Mulane bener Mbah Mun ora ana kitab madaih sing seneng ngendikan ilmu kaya berjanji. Kados niki kan fair. Karena kalau dibilang Abuha ini riwayatnya dhaifah karena pas itu Khuwailid sudah meninggal. Paham ya? Abah Khadijah mencerita nama sini Khadijah nggih, Khadijah nggih binti Khuwailid terus ya. Nah niku kan masalah kan kalau abai kapundhut. Berarti sing bener akhuha kan. Lah akhuha bisa saja pas itu enggak ada di rumah, bisa saja ammuha. Makanya khilaf ini tetap abuha, wakila, ammuha, wakila. Tapi apapun itu yang kita ambil hikmahnya satu, bahwa suku Quraisy itu suku yang sangat terhormat. Zaman itu nikah sudah pakai wali. Mulane ki ora usah macam-macam manut cerita-cerita kaul, sono kaul sing nikah nang wali mbahmu. Mung zaman rong ana Islam ae nikah nganggo wali. Wah, iki kan zaman belum ada Islam kan? Wong Kanjeng Nabi urung diangkat dadi nabi kuwe wis zawajaha abuha. Napa? Zawajaha abuha waqila ammuha waqila akhuha. Paham ya? Dong ya? Bocah ora paham. Dong ta ora? Ya dadi mulai dhisik tradisi nikah iku nglibatno wali. Terus nglamar iku ngenteni bocah wis gelem eling-eling. Malah waline sing dirayu ya apa? Lah waline utun nggih bocah. Akhire mau sing wedoke siap-siap minggat iku mau. Ya eling-eling ya anak wani nglamar iku bocah wis gelem. Eling-eling ya. Sokosor geleme iku bocah sing kepengin. Ora perkara mbok bodoni ke kafe to. Niku penipuan to. Fazawwajaha minhu sallallahu alaihi wasallam abuha wakila ammuha wakila. Apapun itu yang jelas pakai wali. Eling-eling ya, apapun itu yang jelas pakai wali. Mulane bener wingi tarakus sifa falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi wa ummihi. Lisa biki sa'adatiha krana disike kebejane Khadijah al-azaliyati kang bangsa azaliyah. Wis takdire Khadijah dadi wong sing bejo banget karena mendampingi orang terbaik di dunia. Dadi iku jenenge lisa biki sa'adatiha al-azaliyah. Wis kunane kuno dekne ditulis nak wong bakal bejo yaiku dampingi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa aulada lan nglahirna sapa Kanjeng Nabi, aulada maringi anak gitu cara Jawa, aulada lan maringi putra sapa Nabi ha ing Khadijah kulla auladi ing semua putra-putrane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan sekedar itu, artinya Khadijah bukan sekedar istri, tapi yang ditakdir melahirkan semua putrane Kanjeng Nabi. Kados Hafsah kan sekedar istri, paham nggih? Aisyah nggih sekedar istri, banyak yang hanya berstatus istri tapi tidak melahirkan putrane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kelebihannya Khadijah apa? Beliaulah yang melahirkan semua putrane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Illal ladzi kecuali putra bismil khalili kelan aran Khalil maknane Ibrahim sama jenakna sapa nabi hu ing al Khalil. Maksudnya kecuali Ibrahim napa? Mergo Ibrahim ibu Maria, eling-eling napa? Ibu Maria. Jadi kamane semua putrane Nabi ku lahir saka Khadijah kecuali Ibrahim. Mergo Ibrahim liwat napa? Maria. Mulane wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Paham ya? Wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Tapi nak Ibrahim napa? Atathu Ibrahimu min Sariyah fa umruhu Mariatul Qibtiyah. Ya ana gunane iki ngapal apa akidatul awam. Ya wis pokoke ben roh. Ya, jadi Khadijah itu bukan sekedar istri, tapi yang ditakdir melahirkan semua putrane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kecuali sinten? Ibrahim. Niku jenenge apa? Illal ladzi bismil khalil sama. Karena nama lain dari Ibrahim alaihissalam kan Khalil apa? Khalil. Ya, jadi apa?
wa ghairu Ibrahim min Khadijah. Jadi selain Sayyid Ibrahim kabeh putrane Nabi ku saking napa Khadijah. Ha jang maca sing pinter sapa sing maca-wacane ya sapa. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. ولما بلغ صلى الله عليه وسلم 25 سنة سافر إلى بشرى في تجارة لخديجة الفتية ومعه غلامها ميسرة يخدمه عليه الصلاة والسلام ويقوم بمعناه فنزل تحت شجرة لدى صومعة نستور راهب النصرانية فعرفه الراهب إذ مال إليه ذلها وارف وآوى وقال ما نزل تحت هذه الشجرة قط إلا نبي ذو صفات نقية ورسول قد خصه الله تعالى بالفضائل وحبا ثم قال لميسرة في عينيه حمرة استظهارا للعلامة الخفية فأجابه بنعم فحق لديه ما ظنه فيه وتوخى ثم قال لميسرة لا تفارقه وكن معه بصدق أزم وحسن طوية فإنه ممن أكرمه الله تعالى بالنبوة واجتباه ثم عاد إلى مكة فرأته خديجة مقبلا وهي بين نسوة في علية وملكان على رأسه سريف من وجه الشمس قد أضله وأخبرها ميسرة بأنه رأى ذلك في السفر كله وبما قاله الراهب وأودعه لديه من الوصية وضاعف الله في تلك التجارة ربحها ونما فبان لخديجة بما رأت وسمعت أنه رسول الله تعالى إلى البرية الذي خصه الله تعالى بقربه واصطفاه فخطبته لنفسها لتسم من الإيمان به طيب رياه فأخبر صلى الله عليه وسلم أعمامه بما دعته إليه هذه البرة التقية فرغبوا فيها لفضل ودين وجمال ومال وحسب ونسب كل من القوم يهوى وخطب أبو طالب وأثنى عليه صلى الله عليه وسلم بعد أن حمد الله بمحامد ثنية وقال هو والله بعد له نبأ عظيم يحمد فيه مسرى فزوجها منه صلى الله عليه وسلم أبوها وكيل عمها وكيل أخوها لسابق سعدها الأسلية وأولدها كل أولاده صلى الله عليه وسلم إلا الذي باسم الخليل سماه أثر اللهم قبره الكريم بأرف سدي من صلاة وتسليم اللهم صل وسلم وبارك ولا ركوعي ولا سجودي
صل عليه